Lah, jangan kalau ini tenang. Orang ngerti le kuliah, ngerti wis lulus. Kalau jumeneng de cahayu, Kalau dalam jangan santai nih. iki alon lho. Alon. Nggih. Sampeyan yo neng Solo yo kan. Niki nggih. Ngekos di Solo. Iya. Lah kok ngekos di Solo ini kesibukane apa neng Solo? PY no. Oh PJ sombong. Lare sok. Oh lare sombong pindho. Ya kudu Iya. Mumpung isih enak ya ya. Nggih. Ndek pacar apa durung? Durung. Upama tak entuk ke anggotaku ki ora gelem ora. Sinten? Ayo sak senengmu sapa? Sinten mau kula purun. Sapa iki? Nggih, penting kula enten cowok ayang ngoten lho. Mosok liyane do ayang-ayangan aku ora duwe dhewe. Alah mesak. Sampeyan ki aja ngomong sapa-sapa gelem kok nek le ngempul nenani piye. Ya ora masalah. Sepenting kan nenek-neneke. Enak apa nih? Duite. Oh nek ditake kae entekno, entekno. Sepenting kuwi. Nek monggo nek motor itu ora wujute nek kamu. Jangan lupa aku kan masih kecil. Ya, podangku nek ya ndek. Harus. Ya, pakai kendang miring. Nggih. Padahal. Sabda, alri. Berangan dulu raja. Ya coba jangkune diangkatke kok kendang miring. Lah, terus.